Sajaring pelengkah para tamu masih sareng kula sakonco saking Amarta Campursari ugi nyawiji kalian perkadang saking Pas Audio dan juga diabadikan dari konco-konco Anta Movie Video Shooting luar biasa. Sajaring pelengkah para tamu sami ya ki yo ini ya no gini ya gih menika sebelah male mangke saking keluarga pinanten putri langkung rubiyen mangke mbok bilih sampun paripurna saking keluarga pinanganten kakung saking keluarga Mas Aris Mbak Yu. Nek wis jodho bola bali jodho ki wajahe lanang wedok temanten iki padha. Kok iso? Mirip. Padha kepiye to? Jenenge jodho. Kok po wajahe padha kae rembedane lanang wedoke piye kok padha? Iki kok ora dong to, Kang? Lah nek lanang wedoke genah beda. Lah iya wajah. Lah iya wajah ki prai wajah. Rai. Lah iya masa padha. Mirip. Kok mirip lah iya meh padha. Lho tak suwek rai ku sisan kok. Kowe kok ora ora cetho omongane kok. Mau lanang karo wedok kok padha. Padha saka ngendi? Yeah. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Aris dan Mbak Eni. Aris dan Mbak Eni. Semoga menjadi keluarga ingkang sakinah mawadah tuwa rahmah. Ngemuos pisan kewae nganti yo puputing yuswa. Amin. Hanya ajal maut yang memisahkan. Ya, ngono kuwi. Dadi anu nek jenenge wong lagi wae bangun bebrayan agung iki kudu duwe siji lengo, loro kapuk, telu kayu. Sing tegese kepiye, lerne. Lengo. Yen siji mendeleng, siji lungo. Dadine umpama siji ngotot, siji luweh becik lungo. Nah, ben ora nganti dadi cerah padudon. Oh no. Nah. Terus sing ping pindone kapuk. Kapuk, nek penggali sing kakung kuwi lagi sumpek, lagi penggali kaku, kudu sing wedok sing putri iso ngepuk-puk. Nah. Sabar Pakmu. Heeh, ya ngono kuwi. Ping telune kayu. Yen sing kakung lagi mulih nyambut gawe, sing wedok kudu ngguyu. Nah, ya bener. Kayu. Lah iya, dadi ora kena kok lanang kesel-kesel merengut, lah ora oleh. Nah, kudu ngguyu. Layak bojoku lunga ngeran mulih tekan ngematok. Nah, aku mbiyen yo ngono kuwi lho, Kang. Jaman iki cek manten anyar lagi sedina rong dino. Dik, rene lho, kene gandengan. Nah. Ibarate sing putri kuwi engko kesandung mbok sing ngatos satos. Saiki ki ala aku kesandunge matane. Ayo jan. Niku nek pun lawas, Pak. Anyar ngono wae alon-alon, Dik. Bar saiki. Bareng sak iku juadukno. Matu anakmu. Ayo. Mantane sunggi wae. Mulane bojoku tak kon jogging lari-lari. Ben sehat, aku yo ngomong bojoku. Oh, alah. Pak, kono kesehatannya dijogo lari-lari pagi jogging. Lari. Ya mangkat, lari-lari mangkat. Alhamdulillah. Rong tahun ora mulih kok. Kowe minggat jenenge ya rong tahun kok jogging ora mulih. Nggih. Taos tetembangan mungkin saking yo Mbak Nganten Mas Nganten wonten dawuh. Mbak ini juga Mas Aris mungkin ada lagu kenang-kenangan kosek. Hei, fotone kosek. Ya ya. Ya, wis. Lali janjine, Pak e. Nggih. Mas Nganten, apa, Mas Aris, apa? Lagunya apa? Mbak ini? Hah? Sewu siji. Itu lagu penghormatan buat orang tua. Orang tua luar biasa. Kagem tiyang sepahipun. Makane dadi anak bektiyo marang wong tua. Utamane seorang ibu. Ibu. Karena apa? Surga di telapak kaki ibu, Mbak. Sok tahu. Sok tahu aku ngenilik surga aku meledak. Iki istilah surga itu di telapak kaki ibu ku iki weke tresnane ana ibumu sing gembol kowe sangang sasi 10 on. Lah iya surga di telapak kaki ibu tak tiliki tenan. Waduh. Sangang sasi 10. Wat. 10 on. 10 on. Ya. Yeah. Ora gek terus tungka embok mbok endange tok surgane mletrek. Dasare wong desa ya mletrek kok ya larang banyu. Lah iya.
Ki ngedidawo saking Mas Nganten apa Bapak menika yuk? Manut. Manut. Dari Mas Nganten wonten sewu siji. Dari saking Bapak ada lali janjine. Manut. Manut. Seko sing di. Oh Bapak Rien. Bapak Rien. Bapak Rien ya Mas Mas Aris nggih? Yeah. Mangke Bapak an keburu kondur mangke. Lali janjine dawuh saking keluarga pisan. Bapak paring asma sinten Bapak? Hah? Hamil. Rada budek kok. Sinten Bapak? Bapak Lamin. Mbok yo diganti ora men terus. Dadi ben rada munggah cek laples ngoten pripun. Ben bateri rumah. Men bateri nek Lamin lak yo rugi ae men. Nggih. Men. Oh Pak Lamin. Pak Lamin. Mangga kanca-kanca Marta. Lali janjine. Pada hari samping Pak Kasir yang sedang bekerja. Kusir. Oh, kusir. Mengendari kuda supaya baik jalannya. Yeay. Hey. Itu kita. Itu kita. Itu kita. Itu kita. Suara sepatu Pak Lamin. Sumoy malamen malah olahraga lampune mati. Oh nggih. Oh lha iki ora ning kipas ora ning panas panas nggih nggih. Sabar ya sabar ya cok. Sik sik. Ayo ndak pundi ayo. Ayo. Aja kemedeni bocah kowe iki kaya kok plagrangi nang kono. Bapak, woi lah dala. Woi lah dala. Kaya wergo dhewe. Mangga ana ajeng foto mangga. Nggih. Lali janji. Kendang iku kudu ngene. Kendang ngono, Den. Awe, Dep.
Nah, nang ini lho. Nang ini ayo penak ya. Oh sembrono lho. Iki kok pepundhen 10 liwat kok. Lah kok sembrono mung debi pas ning ngarepan ki ngono kok. Lah ya ning aja diatungne karo pake ngono kok kaya. Lah aku arep minger ya kangelan. Kok pas liwat lha. Pripun, Pak? Hai Tian. Oh iso hae nggih. Ora apa-apa, Pak Dhe karo nyetrum nggih. Oh awas nggih. Monggo, monggo. Semangat, semangat. Timbang semaput, semangat. Semangat ya oleh mantan kernet po suaramu banter rep. Monggo sing alus oh, piyayi putri. Engga. Nah, ngono lho. Engga. Yo. Jan-jane kowe nek. Oh hey. Apa tau isine? Kanebo. Nah kira gir kanebo. Pak Min? Pak Min, terus ke mboten. Terus ke mboten, tintai ke mboten. Oke. Masuk ya. Ramsake. Kowe sing nyedain aku ragu lemah. Aku? Iya. Pak Min. Jalan. Niki garwane ora enak kok yo. Mboten tu mboten. Ora enak garwane Pak Min rene. Pak Lame. Mosok kei tisu kon gulap. Diajeng garwanipun Kakang diajeng. Waduh. Waduh. Kepiye mungguh pawartamu diajeng? Sakwise 5 tahun ora ketemu sliramu aku kangen diajeng. Kangen karepmu ora karep Pak. Kowe ki malah gila e. Bojone Pak Min, bojone Pak Min. Yo, masuk, masuk. Kandhane. Ya ngaten iku lho, ya ngono iki lah ya dadi cundhuk laras ta, Gang. Dadi racarane. Ngene lho, lho. Atamu piye iki lho itu? Cundhuk laras, cundhuk laras, cundhuk laras.
Ora usah diketekan ngendi-endi ngono. Cunduk lari. Gilani, gilani. Gondo. Gondo. Pun telaske napa jujul selawe. Opo enak kok nyawer kok kon jujul. Kaya dek wingi aku ya dijol. Ya. Oh, gubuk asmara. Oh, siap. Dadi iki nyeket yu critane. Nyeket sak lagu 50. Jane sangune mamplek-mplekan. Anu maksudku ki mbel-mbelan kuwi lho apa? Gah. Nek nggon aku. Aku kaya tau ngerti kuwi iki. Tintake ya, Mas. Jen-jene ku benek-benek Gelagen Tersayuki Yoyayu Yoyayu Hati gusuk Jenuk Kowe gajan Yara manik Olia deng-deng-deng-deng-deng-deng apa? Dadak nganggo ngono ki ngopo? Deng-deng-deng-deng-deng-deng orang.